Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya bagi. Yombo kok nyapa do ning. Ya sama no kok nyekel mic lo nyapa. Yombo kayak gini gini irang-irang kok ngene iki lho ya. Aduh kan nyapa. Mbuh, anyar iki ruangane. Mas anyar. Ngapra ho. Ya yo jare Eli e ho. Ya kok en. Aduh ning kene kok nyapa. Mbuh. Aduh ning kene kok nyapa. Lah yo acara iki opo? Opo? Bei lo. Gak kok bei mesti acara ini sini sambatan-sambatan tok iki. Wis ora apa-apa, penting manut bose ngono lho. Ya, sap sap sap. Piye ade omong opo iki? Yo mbah apa jajal pikiran? Sik. Mikir apa iki? Lah kok ora mbok takoni? Lah kowe sapa ning kene? Ki dhewe iki nyapa sapa sing takoni meja ya? Kowe iki yo takon. Bos. Wes sing takoni sapa iki? Ayo ora nyepaki. Apa ngono ke jenenge? Narasumber ya? Oh, bintang tamu. Narasumber, bintang tamu lho. Narasumber kok. Narasumber sing adewe golek info ngono lho. Bintang tamu iki nganu yo padha golek info ning ding yo. Oh. Lho, gitu iki. Sama nih lho, mleburene mengko. Sajae lo omah letih lesu kaya tas diputus cah panem ngono lho. Sopo lho ipanem? Bedi ki. Sopo. Dari LIR oleh sebut merek kok. Oh iya, enggak usah. Di skip sih, skip. Saiki kira ade iki kok nyapa? Piye to iki wis ditakoni jereke memang lek muni aku ning kene ra mau takoni. Ditakoni ra disauri ngono lho. Lah ora krungu. Saman iki lho. Kan metu to. Terus bareng balikne ambon-ambon fresh teeth kamu lho. Oh alah. Mau mikir apa lo? Aku lo sakjane iki yo pengen kita semangat tapi lo yo mripat kowe ora kena jak kompromi. Nganu iki sing garap tugase karo kae. Hooh, sapa jal? Tugas jaman dhisik to? Dek nane ka lo. Lah iya, ngurusi jaman dhisik pokok. Oh. Lah. Nganu sapa jenenge? Tugase sapa? Tugase Lie. Oh, ding. Tugase Lie. Tugase jan berlembar-lembar atus-atusan lo. Enggak ada atusan lembar. Berapa lembar tuh, kayak? Gini aku 16. Dan aku 11. Tulisan gue cili-cili, oe. Gini aku lengkap. Wes, cerita. Iya, nah, ini ngomong apa, nah, ini? Sajaknya, aduh, kok akhir-akhir ini mas aku kakean tugas, lo. Aku IPS orang anak tugas, apa, tapi? Sajane aku ya IPS. Oh, iya, tapi dikongkon topiknya kamu. Aduh, waduh ya. Iya lah. Salam aja mbak. Mbak saya nganggun lek. Lek guyu saya nganggun. Anggun nih. Anggun nih. Iya, namamu Anggun toh? Iya. Ya Allah. Aduh, orang perkenalan. Ya. Aku masih kenal weh kok. Aku ya kenal weh. Iya, kenal apa orang? Kenalan apa lagi benar? Nantang kenalan apa lo? Saya Elda. Arda. Kita berdua. Dada. Apa tuh, Il? Prik. Apa-apa? Sito, tugas-tugas dia ini loh. Sengendi, tugasnya akeh ini masalahnya. Aku akeh. Tugasmu jeng. Dia kan tukang numpuk-numpuk tugas. Sing wis. Pokoknya. Wis. Pirang-pirang dino. Ramok garap. Wayai deadline. Begini langsung. Ngebut. Oh. Sajane. Yo ora. Yus ngono kuwi. Ancane piye to iki jane? Semantai yo piye lho yo. Ajane no tugase iki akeh, tapi kegiatane yo akeh. Kon milih tugas apa kegiatan weh? Yo, milih kegiatan. Nek kelas rolas lho nduk weh. Marah iki lek tugas iki mau met tapi lek kegiatan iki masih yo kesel, kadang enek nangis iki yo seneng. Oleh konsumsi marah. Oh iya, konsumsi ne wong lar kon lari ndi to? Wong etan rada ngidul. Oh iya, heeh. Ngene kuwi to? Andi salah lho. Awis sapa? Ngene iki kuwang. Budit ya? Heeh. Kok titi sapa to? Budit apa Pak Tit? Ayo. Lali iki. Dan wis kagian tugas kegiatan ramandek aku ngene iki prayo wis piye tapi iki ngene sing tak nggumuni nek ngene semanta oleh ta iki nyebut semanta iya dhewe cah semanta semanta piye iki lho pine ketok cah merah sampean pin merah awake ning kene nyapa to mbak 11 lho
diutus bose operarap. Manggo dilanjut. Ngomong apa lagi mau? Cek lali aku. Lah memang ngomong apa? Ning kene lho ya, sekolah nang kene iki akeh kegiatan, tugasnya akeh. Jane iki ben podo-podo i edhewe kudu oleh jam kos. Yah, cara ngono ki lek edhewe apa ya? Lek edhewe tuku klambi edhewe oleh diskonan. Ben nek dhewe semangat tuku klambi podo karo ben nek dhewe semangat nglakoni kegiatan, nggarap tugas terus ketemu. Ya, kuwi pokoke. Mas-mas kene. Aman ora saja jen kewang kok. Oh, ngene kaya ngene iki. Apa? Ngono memang. Sing endi? Ya ngono memang lho. Heeh. Yo, pokoke. Sida. Sini-sini iki kan kegiatan jam kos yo, Mek. Piye ngono kae rek ngarani sak jam rong jam. Tapi ki yo ora lek dhewe. Aku cah IPS kok. Ya padha ya toh. Jere cacang ngene. Aku mengitas diulang apa ngono ya biasane kayak apa-apa pelajaran iki bareng-bareng MTK, fisika, kimia ngono kae. Aku ora kenal pelajaran ngono kuwi. Ngono kae hitung-hitungan berarti ngono kae. Ora hitung-hitungan ya. Lho ora disauri aku cah IPS opo ya roh. Hitung-hitungan ora. Nah, oh wis ngono kae hitung-hitungan kabeh ngono kae. Jereke bareng-bareng sedina. Gek renek jam kos tugasnya panggah ngalir. Gek kersane ngalah melu OSIS. Yo. Yo sapa ngongkon milih OSIS iki? Kan yo ora enek sing bujo renek sing ngopo kan ngene kayak kesadarane dhewe ya toh melu OSIS sih ora enek sing ditunjuk. Ancane seru. Heeh, ancane yo bener. Yo ngono kae kok balik sekolah ya toh ning rang OSIS cangkruk mikir kegiatan wis tugas kae. Mangan seblak apa ora? Lho, kok seblak iki lho. Ya apa? Palala. Heeh, palala. Mie ayam yo enak. Lah, sing ngono kae toh. Dadi OSIS kelas rola. Kelas rola sering dadi OSIS li. Yo kelas 11, punjul-punjule. Kelas 11 jadi OSIS, tugasnya akeh, serak kecandak ya toh. Lah, mikir kegiatan. Tapi iki ngene, sakjane sing mikir kegiatan ora gur kelas 11 tok. Sing mikir kegiatan ngene iki yo kelas 12 bareng. Lah kaya dhewe ngene iki pre kegiatan jene. Iki cangkruk. Oh iya. Kegiatan cangkruk. Oleh. Heeh. Oh. Sakjane penane ditolaknya kalau mikir ya. Aneh apa ijol cuman kok aneh lho Mbak. Lah aku kan lucu. Ora. Sik to. Piye? Piye? Kegiatanmu dakno ka lho. Wis jareke tas dadi ketupel. Pas aja ngomongne iki. Wisin saja iki aku. Tahun berapa kalian mau jadi ketupel? Tahun ora eling tahun berapa sik tak eling ning. Tahun. Iki tahun piro? Rolikur. Berarti selikur. Wah, selikur. Oh, toh? Hempuh lah kowe sing dadi. Iya, no bener. Tahun piro aku? Tahun selikur ya? Oh, selikur. Selikur. Oh, iya bener selikur. Rongpuluh apa selikur? Wes, pokoknya tahun kuwi lho. Rongpuluh kowe lagi mlebu semanta lho iki. Ya ora, 19 nomor mlebu semanta. Iya. Mas aku lali aku iki. Apa ketepel apa? Disebut to lah. Oleh perang, oleh oi. Tapi ki, apa tadi juga mah? Tapi ki saja kok aku wisin arep nyebut. Lihat ni aku koyok merasa kontribusi kui rada kurang. Kui kemarin ya, ya. Dekengan ni, biar dekengan apa? Dekengan ni yo kui lah. Siapa tu? Sing nek dhuwur kui lah. Mas-mas ganteng ya? Yo panggah gantengan mas-mas sandingi kui. Oh, kelas tandingnya ya? Oh, no. Berarti kisah yang lima apa sih yang enam degengane? Ya lima. Siapa? Jenenge. Akeh nek mas-mas. Buat itu bro aku. Naik beca ayo. Edan weh. Lek gue yusak nganggurnya deh lo. Siapa? Ndang tau, mengenal mas-mas. Jalan ini sunnya lah ya mas, ini wadahku luntur. Sese. Allah kesuwen yo ngono kuwi. Lek wong wedok kagak maca ayu ngono lho. Ya penting ayu. Iya. Ayu ee. Piye? Sopo dekengane? Yo dekengane yo sapa nek lek Mas Gilang. Oh. Matur nuwun nggih Mas Gilang atas dekengannya, bantuannya selama cahe. Ini. Janis nggo yang yu dhewe wi. Moe sampe semlola yo. Lha yo tenan to. Berarti sing ganteng iki sing Mas Gilang iki apa sing di sing mau omongin ganteng kalem lo, sopo? Ya lek Mas Gilang ki
Enggak amat lo Mas Gilang niku baik. Terus yo yo ganteng tapi yo sik panggah gantengan sandinge Mas Gilang ku. Mas-mas sandinge. Oh, oh. Tapi yo sing sitok yo enggak usah kegeeran lo yo Mas. Yo. Kayak ngono kuwi lo. Enggak usah sebut inisial. Piye nyapa ceritane nyapa kegiatanmu kae? Sopo? Kegiatanmu kae lo. Asis to. Oh, oh. Yo sing genah diwe judul lek omong. Ya. Asis kae enek lomba. Wah, keh lomba niki enek nyanyi. Ya Allah kepleset tangan kuwi. Nyanyi solo, terus enek desain maskot, terus enek band akustik, terus apa nih yo? Apa lali aku? Oh, short movie. Storytelling, wes uakeh, sakjane sik uakeh tapi ki ora dilebokne. Kewi nganu saman dhewe sing naungi. Mas Gilang. Piye to iki? Lha yo piye? Terus-terus critane piye? Enek apa sing membuatmu berkesan sampai kelas ben kaya ketupel kelas piro? 11 yo. Ketupel yo pas kelas 11. Lah yo berarti nganu saiki kok iki malah kaya aku sing mbok jaremu ning awalmu aku ora mok takoni saiki takoni. Oh iya iya iya. Oleh. Masuk pokoke lha yo. Piye? Piye berarti apa sing maksudnya sing berkesan lho. Sing berkesan yo, suka kan. Duka to. Heeh. Oh. Sing genah lek omong. Yo berkesan yo, bareng. Apa yo suka dukane iki? Piye isin aku lek disawangi ngene iki. Kayaknya langit-langit aku arban. Tapi ki piye iki apa iki kaya ngene iki? Kok sing gedhi. Aja bener-bener krungu. Bosen kok. Yo ben. Sing anggun nek guyu. Iya. Iki cah wedok. Apa iki? Suka dukane apa? Oh, yo kesan-pesan kuwi mang lho. Oh, bolak-balik to lek omong. Yo suka dukane iki yo nomor siji iki mesti kesel terus mulai bengi terus ki tugas malah keteteran. Terus kaya garap-garap tugas. Loh ngece. Loh iya. Loh yo sing kan acara lho sopo? Mas Gilang. Oh, ding. Matur nuwun nggih Mas Gilang. Beh, jan. Ya wis nek kuwi tok e. Nek sukane. Sukane ya sak kepanitiaan. Oh, arep cah kono kae. Wis aja mbahas kuwi. Okay. Maksudnya iki seru karo kepanitiaan wiki koyo seru ngono lho. Bisa jane sampean iki kek kok cinlok sak kepanitiaan. Loh, sajane aku cinlok kudu pas kuwi. Lah piye? Sak urunge. Wis berarti nganu cah. Kepanitiaan iki nganu. Ma, apa ya ngono jenenge? Apa? Mempertemukan dua insan yang saling tidak kenal. Lho, sampe ini lho, kok gayane apa ya? Gue joki aku lho. Sampe yang Dewi lho, piye? Aku nora. Ora sak kepanitiaan tapi sak organisasi. Astagfirullah. Gua roh. Penting dadi. Sampe ini? Aja ngoden nek kene. Saru. Oleh aja deh. Saru. Sosialis. Wis ora usah. Iya. Ya ngono kuwi lho. Pe berarti ketupel ping 1 tok. Iya, ping 1, tapi ya yo singane. Tapi ki lek ngomong-ngomong apa jenenge ngono kuwi? Apa? Kegiatan panitia. Krus. Wah, kok krus-krusan bareng ini lho. Heeh toh. Ngomongne krus. Lho, untung aku ra jadian. Urung. Piye. Ngene lah sampe dirimu kan wis dadi toh. Lagi kan ya wis dadi. Nyapa terus ae. Ya aja mikir mikir seneng-seneng. Kowe lali peraturan wis mantai kaya piye? Nyapa renek peraturan dilarang dadi lho renek. Ya pancen ora enek dilarang dadi. Iya toh. Enggak paham aku karo Welda. Dilarang pacaran. Meraih oleh poin piro? Seket? Duh. Piro poinnya pacaran? Seng pacaran wih lo? Piro poinnya? 30? Wih, gak ngerti, wih serang ngerti, sesok, sesok. Oh, 300 poinnya. Dancing tangkal teng bulili. Nggih, ngapunten. Kula mboten ngertos ngapunten bulili. Meraih kula nggih mboten nate pacaran. Yuh, wih bener nggih. OTW. Pripun? Apa toh kok tembok memori iki? Oh, aku ya ora paham maksudnya tembok memori iki apa? Wis mbuh, gak ngerti aku. Kayak iki kembang abang ijo liane klasik kaya ngono. Yo eben to. Iki lho L. Tunggal. Lho, iki mirip kancaku iki. Sing iki to? Mipa pira ya? Heh, kancaku iki kancaku barang. Mipa terus. Sing ngongkone dhewe ning kene iki lho. Oh. Mirip. Wih, ning ngono ya. Tapi yo
tapi yo yo wis bene. Lah yo. Awi ngene iki pomone mau takoni kegiatan ngono iki meromoro kelingan. Aku ora takon, aku omong dhewe. Aku ini yo biyen ono kelas 10 no. Wakal-wakal yuk melu yus kegiatan-kegiatan ini. Kegiatan apa? Dikat nih semantai saya pengen 10. Wah, orang ada 10, pira ya? Wong totalnya walu. Saya tak hitung ya. Totalnya kabe pira walu toh? Duh, apa kok walu ki? Duh. Setelah dicek DWI, Malaka. Aku dicek DWI melu Malaka. Eh, DWI ini ke kelas 10 wis disambut aduh diklat. Lekas melebu gerbang ini wis disambut diklat. Apa? Nganu? Prime LS. Lah iya. Kewis tes AQ. Lah kewis Prime LS. Oh, siji. Aku kan baru Malaka. Loro. Pekan diklat telu il. Pitu dik mungkin. Telu. Oh, oh latim. Papat. Terus baru apa wijeninge sing diklat SS bareng ngono wi. Apa wijeninge pekan diklat? Eh, pekan diklat sih wes orang ngilat pim. Diklat sing oh, SS ngono kalo. Oh, alah sing khusus. Oh, sing grina. Sing ngang bet-bet ngono lho. Aku ya enak bet eh. Tapi tak tutupi. Aku ya tak tutupi. Saru lah like, kita marai. Nganu apa jenisnya? Barno nganu Malakane. Malakane ini kira mau 6. 6. Berarti oh dikatku 6. Dikatku oh. Berarti ya 6. Waduh itu. Apa 5? Ya sakjane ya ora. Dewe kan beda. Kan Malakamu peng pindo. Ya kowe piro? Sito lah. Barno Malakani. Malakani. Iya bener. Malakani. Neng kono. Oh. Wes iki omong apa nih? Apa nih? Uapet ngene iki pikiranku wis ra iso digawe mikir. Kelas 12 lan nyok. Sik tak pikir ya. Gek wae iki lho, asine dhewe wis mendino cangkruk malah kentekan topik obrolan ngene iki lho. Yo ngene iki pisan-pisan nek dhewe ngomongne sing serius ngono lho. Aja panggah guyon nek kaya to. Apa? Senam PTN. Saiki duk senam PTN. Yo apa? Kan wis di-upgrade. Ya jelas omongono kanca-kancamu iki lho omongono. Seto, apa judule? S apa? Apa iki? Seto. Seto lali aku. Apa duk poke duk senam PTN. Kok dipasangi obat nyamuk, Mas? Wireng-ireng ning dukun ngene iki lho. Beh, iki kurang sitok. Oh, kae wis ana lampu kuning. Jan kayak dukun. Iki tak siwi enggak lah lucu kayaknya. Wis sentol ape jan blu. Wolo imoto koyo ngene iki lho. Aku saiki wis Kak Jani kan mangi wis ngene-ngene tapi yo piye neh. Apa-apa semblolok i mata? Sentolop. Dewe ngerti sentolop ora? Center. So clear. Center. Wis lampu lho pokoke. Lah iki wis diwe sentolop sakmene nyapet dipasangi lampu. Piye to iki? Jare iki yo nek lampu neh. Lah gunane apa? Ditutup. Apa nih to sing ditutup? Lah iki enek lampu, tapi iki yo ditutupi. Wih, hiasan. Wis beda wi. Kae yo ditutupi. Cek to. Iki yo gede. Awi dek-dek ingan, moro-moro iki kimpen-kimpenen. Apa? Mas aku iki koyo ning lapangan adol soklat apa koyo soklat campur susu lho. Apa-apa balen ono jajal? Soklat campur susu. Apa kok diadai gendul-gendul ngono ra genah lho pokoke. Apa to sing genah lek omong. Mas aku ngene. Awi ning lapangan mburi lho, lapangan Semanta olahraga lho. Pantai Semanta to. Pantai Indah Semanta sing mburi. Aku mas aku kok bangun keber. Terus baru kok dodolan susu, terus susune susu coklat. Yo susu pokoke. Terus iki kok iki enek sing kok rame-rame enek sopo sing joget-joget ning panggung barang ngono lho. Terus sapa tibane? Lambo. Oh, enek panggunge. Ngipi kuwi sik blawur. Kok enek wong nyanyi-nyanyi ning isor joget-joget. Gek sing bakulane akeh. Sing bakul susu karo coklat rame aku tok. Sopo ae? Lambo pokoke rame-rame enek keber-keber ngono. Terus bano yo wis ngono do muacak-macak nggih. Alis nggih gincu ngono. Pokok aku ora enek to ning ngono. Ora, sito. Wiki aja, wiki kaya seto. Aku ini blawur, tapi ki mas aku ini kewek karo Mbak Reni neng arep munggah panggung apa yang jumpa? Gini Mbak Reni, aku mau diaro. Iki lo, aku mau di situ berusaha desip. Naya baca ayo. Pemancing. Apa tuh Elu cari mulai ngguyu kau nanggung? Wah iya. Piye? Wek, kira-kira aku bisa konsultasi ngipi, gak? Iki ruangannya harus mendukung untuk konsultasi mimpi, gitu.
rumah samu rupa aku apa rupa-rupa dukun konsul aku sajae konsul BK kono lho. Masa Bulili ngapunten kula badhe konsul ngipi. Ya menawa impian kae konsul senam masa PTN depan. Impian kan masa depan. Oh iya ding padha ae. Ora le. Lho padha. Lho piye to iki? Padha kok ngengkel. Setowe iki. Bek iso menebak ngipi kuwi lho. Ya lanjut no, rakenang terus titik terus to, terus ya nek ngono. Yo angel ngomong karo jamet. Terus ya nek wong bos padha nggih klambi tulisane opo? Gambare ya padha kabeh kok pancasan ka. Mbok pokoke do sak kelas iki klambine puwo. Kayak iki do impen deh. Lha opo? Apa dhewe pas cilik tau ndelok iki? Halah mbuh, aku kok lali to. Aku rumah aku ya tahu kayak iki apa ya ngene jenenge apa sing balik ngono kuwi apa? Balik ngono kuwi lho. Heeh, dijamu. Balik ngono lho. Embuh. Sik to. Pokok to terus sing nganu neh enek sokle wis wating clorot. Wes. Iki rupaku ayo. Terus ya wis ngono kuwi terus bano ya sing son-son. Pokoke ngono kuwi. Terus liyane sik blur kok. Apa kegiatannya apa sih sik blur kok. Kan biasanya ngene enek ning panggung enek bendere apa tulisannya nih blur. Se kok koyo wi kegiatan asli nek Semantawi. Koyo lho yo. Mas aku ning Semanta rong tau nek kegiatan ngono. Aku sekolah Semanta rong enek. Marai jamanmu jaman corona. Oh yo di. Ngerti ra apa iki? Iki ngerti ra apa acarane? Ndang wis sing wong ngelingi biasane roh to. Lho. Kuno sing mantan. Lho, organisasi kok mos ora roh yo ora? Urung tau ngrasakne kok aku. Ya ngono lek ora dienekne. Lho, apa to? Kok ora dienekne iki lho? Lah, kae kan ora dienekne to. Apa to judule? Apa judule? Semanta-semanta kae lho pokoke. Lah apa? Apa semanta dodol apa-apa lho. Semanta basar. Oh iya paling. Hooh, ya basar-basar ngono kuwi lho ning ngipi kuwi. Eh kotak-kotak ngono kuwi. Uduk-uduk. Aku wis ngerti iki jenenge Semanta Expo. Oh iya, ah ya kuwi lho paling. Oh no, ndak ngode-ngode. Asine ra ngipi, asine gur pengin ndelok Semanta Expo. Tenan. Isin aku disawang ngadek-adek lho. Aduh. Aduh aja ngono-ngono aja. Ya yo. Asine ngode. Iki enekno taunku enekno jajal yo. Sekolah 3 tahun kat seprene nganu urung tau ngrasane sing jenenge Semanta Expo. Dadi yo smek manti-manti lho. Wis pengen ora? Sik to, iki yo jenenge kene aku pengen lek ngomong lho salah. Manti-manti ki opo? Manti-manti ora roe beto iki. Apa to? Diwanti-wanti. Wanti-wanti to. Ngenteni. Yo. Oh, do asline. Ya apa? Yo lek ditekoni pengen apa ora yo mestine pengen wong iki acara paling wow nek ngene Semanta. Tapi ki nganu, ajane ambiane mlebu Semanta gara-gara yo nek kegiatan kuwi malah peh pengin tapi ngerasa ora lek kecewa lah merai ora nek wis rong tahun ora heh rong tahun nganu lho nganu piyah beda ki lampune ya sentol apa lho sapa sing tugas dadi sentol apa ngene iki lho disuwe gol ngono mati ya ngene pre yo male krip-krip neh ngene iki lho engko ora ketok glowing engko lek sentol putih iki mati dhewe jan wis gak dukun sujune iki mengi sentol ape mati ora suwi adewe iki sentol ape mati adewe ilang kowe ketok apa ora rupa-rupa ku gubah kaget lho iki piye iki iki piye iki dikat apa ora iki dikat apa ora ngono apa kok kat cangkruk dikat yo apa ning dikat piye ta iki piye cangkruk yo nyapa to iki tapi kan iki cangkruke nek skripe lho ora endi lah. Tapi iki adewe guyu iki sing ndelok adewe. Ora ngerti lek nek ngesor kono ya nek skripe. Ora sini. Wi asine imajinasi Nilda. Iya. Kagian halu. Setelah ngene sik ya, sing penting adewe mbuh berdoa apa. Emang ora sepatuan? Ora. Seto iki tak jak ndonga iki sik to. Didelikne kene lho rada. Ayo ndonga sik. Dongo ben nyapon neh. Nek Semanta Expo ben mimpi kuwi genah ora blur ngono lho. Ya wegah aku. Lho piye to iki? Engko ya wis ayo. Ndang pimpinan. Piye dedonga kawiwitan? Ya piye dongone ngono kae? Aku rong tau mimpin ana kelas. Lah piye to iki? Absenmu siji no. Siji tambah siji?
11. Iya, bener. Ya wis. Ya wis, muga-muga ndangane Semanta Expo ade malah iso mengekspresikan diri wis. Heeh. Ben ketok ngono Semanta Expo ne. Mare iki ora ketok selama iki 2 tahun. Wis, aku ngulak awel. Ora oleh konsumsi iki dadi host ning kene. Ayo gembik sih. Ayo. Wis aku ape pamitan aku balik ayo. Lho aku ora mbok jak. Ya wis yo. Nyandi. Yo kono mi nganu teh lho. Wah ning ruangan. Anyar ngene iki yo nyuwaman ya weh. Yo rada wedi. Lah yo beh. Weri aja. Lah wireng kaya ngene. Heeh. Tapi sampean ajake nganu iki arepe menglo sing dipetongne menglo el. Ajake kepleset lho. Sing dipetongne bos yo lho. Green screen ya. Boh, pokoknya abdi-abdi ike islambu. Bah. Ya, lek ngene aku mah pedot dadi time. Aku panggah stay nek ngene, nek ngene. Gak aru. Beh. Ngono wi lho. Bah beh bah beh hai. Pre bener nek ngene beh. Ya wis nggih pun nggih sedaya. Pamitan dhisik ya. Nggih pun sedaya. Sing ayu lek iki. Baleni nel dai wis uang gundi kaya ngene ae. Nggih, mbon cekap semanten mawon anggen kami apa ilmu sejuri? Kita sedaya? Oh enggak, oh. Kita sedaya cangkruan sarang-sarang ing acara beh. Acara anyar? Nggih. Pokoknya yus, moga-moga jadi acara sing api-api wae ke depane. Amin. Eh, harapanmu apa il? Yo harapan terbesar kui acara iki iso terus melaku, iso berkembang, lola, iso ya. Maju. Pokoknya enam suci yo, aku panggah digawe neng kene. Iya apa ra? Bo. Yo. Manut lie. Bose to. Manut lie yo sirku. Beh aja lali to. Nggih pun kula Arda, kula Ilda. Ya kok meneng to Il? Oh iya lali. Iya men closing ae lek marai lie em lho. Kula Ilda. Heeh. Terus kula Arda. Kita berdua. Oh iya, ya baleni. Ya pun, kula Arda, kula Ilda. Nggih, kita berdua. Dadah.